Mimi Rizky Safa, Noklinda, Yayu Nelly, Bunda Ian. Kakang pula rindu setengah mati, pisau tahun tak tinggal ning luar negeri. Pula ning Taiwan, kakang ning Dermayu, mati kula wis banget rindu. Erbil, Kang Wandi, kaya kesiram banyu ngademi yen wis weru kabar laki senajan cuma video Formosa, khususnya kanggo Bosa Bangor, saking sedulur satria muda, Abe, Pak Uki, Pak Haji, Mas Dilau juga, Pak Eki. Duit cukup sepisa we
Bocah Bangun.